Pak Ardi aku. Pakai tak weh ngono YouTube. Lomba lari guys, hadiahnya uang 20 juta. Duh, itu tak kuat emang tahun ini kok. Dedet. The Unifati. Mesra ada mana? Sehat malah era. Bisa ngilangin lemak sih di ini sih. Ini kayak lo kok bengi lo. Aku sih yakin lah satu ruang. Temenan. Kerak kelino, tapi kelino sudah apa-apa. Ini bahaya lari ini, ya kan? Eh? Bikin daun gede ini loh. Iya, ini jalur ya. Semangat, semangat. Itu cipra apa loh, cipra kurang ya? Apa ujian ya? Apa sih juara, juara sisi, juara loro, juara telu, wes menang. Kabeh judi ya. Nek pamane judi kabeh sakake sing juara siji ya. Ora sing siji loro telu wis judi wae. Oh, juara. Sing kabeh judi. Iya, judi. Ketawa judi. Bu YouTube ingo. Mandi channel YouTube kita ngapain YouTube? Oh pirang-pirang mas Jan mas ya? Iya. Nah, semangat, yo semangat yo. Lihat pirang-pirang caranya. Ayo belayo. Ayo nih. Neng termasuk ngadrak mutah kuat termasuk. Semangat. Ayo masuk YouTube ikut yuk. Ayo semangat. Kok buka di YouTube ya? Nah, ayo semangat mlebu YouTube iki yuk. Wah, lagi. Semangat. Ayo sehat pokoknya. Cakling gitu ya. Ini pada melu. Heeh, Jaya.
sehat kan. Oh. Ayo, olahraga. Iki melu padha ae. Cepet ah, mlayu ah, cepet ah. Iko iki pirang-pirang ngono, ya. Apa teman? Pirang-pirang kok bareng sek ngono-ngono rek. Iki ana kok kuat ngono lho. Terus siji juara loro, juara terus. Oh iki paling melu keri iki, melu keri. Melu keri, iki dhisik ya jane kuat iki. Iki. Yo iki jane mlayu kok. Kuat iki, telat kok. Iki melu iki. Telat to, Nan. Sing dhisik mek